Lulus Raharjo, pasrah panampi putro panganten kakung. Poro sepuh bini sepuh poro tamu kakung mbah putri. Putro panganten sekalian kebareng nindakaken toto coro adat panggih. Pangging putro panganten sekalian kinurmatan embaning gongso kodok ngorek. Dumateng ibu Tarto SH adalah ibu Erna Setiawan SE keparengo hangandi putro panganten putri Rora Yuriana Nur Pratibi Alimadya lengser saking Palenggan Piniji tumuju ing sasono panggih. Ing sasana panggih sampun samekto abon aboning upacara panggih katon kambang-kambang kumambanging sekar tri telu arane mawar mladi miwah kandil. Kandilolonan kebaing pangati-ati Ibu Tarto SH dalasan Ibu Erna Setiawan SE ingkang dereaken panganten putri Rora Yuriana Nur Pratiwi AMD putro panganten sekalian saya caket ing sasono panggih doyo kumlawe astanipun hambalengaken gantal sedah rinakit. Putra panganten sekalian sigro sesalaman ginugah merih wahyuning judo saking Sukmanagung kinaryo hangukui gesanging Bebayan Agung putra panganten sekalian doyo pinipuan toyo wening saking biyanipun ibu Pangadibusono saking Sanggarias Ewin Kartika. Putra panganten sekalian doyo sinasmitan hangrucat ageman canilo panganten putri doyo sumung dumengku atur sumembah meringkeng kakungipun panganten kakung netepi toto corongida biji dadi pecahing tikan arupi jenilan pedak mugi anginipun ngembat bandating Bebayan Agung enggal pinarengono putra turun ingkang sae. Penganten putri doyo mijii sukunipun penganten kakung Bagus Ristiawan Catur Adi Aprianto ingkang ngetingalaken raos bektinipun mring kakungipun. Paripurno upacara panggih doyo tangan penganten putri kajawat kajumenengen wonten iring penganten kakung bilih sesantining penganten kakung hangangkat derajating wanita serata ju derajating priya. Doyo, panganten sekalian, kepareng sinangkep sindur,
dening Ibu Suprapti kaboyong kepareng kalenggaken ing sasana Palenggan Piniji. Sinangkap sindur ingkang arupi gula klopo abrit kagambarkan wanudya ewondene sita kagambarkan priya ingkang nggambarkan bilih gumelaring jagat wonten padang lan peteng bungah lan susah penjenipun Bapak Slamet Wiyanto sekalian sampun legawa bilih ke putra putripun sampun kagandeng Priyo Bagus Ristiawan Catur Adi Aprianto SM Putra Kakung Bapak Agus Suyanto Telajan Ibu Sri Murni Sarjiliati SE Muniwani pepasren ingkang dumati saking seserekaran kang monco warno ono kang awarno putih, ono kang awarno kuning, ono kang awarno jambon. Lamonto dinulu saking katepian pindo robing joloniti. Ing sasono Palenggan Piniji penjianipun. Bopo Slamet Wiyanto atur tanem keng putro. Mugi anggenipun ngembat bandating pepen agung tansah kukuh bakuh. Para sepuh bini sepuh para tamu kakung mahaputri. Semonggo. Lumebet ing swasana hening kepareng katuraken babaring pandonga syukur